Hai semua, perkenalkan nama aku Junia Rahma Putri Bintoro dari absen 19 dan dari kelas 10 TKI 1. Saya di sini ingin membacakan teks Panyondro Kirop Kanarendran Penganten. Teks Panyandra Kirap Kanarendran Panganten. Regu reging hamre bawa risang temanten sarimbit medak saking palenggahan. Pinapak sang subah menggala arsa jengkar tilar pawiwahan. Kini rabaken ngulati wahyuning jodo tedak jlek ngampil amparan rukmi. Ginarubyuk para remaja putri saengga putri domas horek-rek kang samya hanjenengi prasasat Kadi Narendra siniwaka satuhu arsa jengkar hange datun binayang bayang sirna kamanung sane lir dewaning kabagyan arsa nganglang bawana nganglangi langening langen ramyang katongton kenyare hanuks mengsasi tondo wus kasipatan wahyuning jodo jatmika hamre bawa handayani waroto sanggya kang hanjenengi kadya antuka gembalaning nugroho sinten ta ing ngarsa asung tuladha ingkang minangka pramukaning lampah busana lir panewu mantri mataya rantaya kadi angganing senapati lah menika tas warnane sang suba manggala ya sang manggala suba dasar pideksa sarwa sembada makse muda tumaruna wimbu hambek susila hano raga lep dareh wileting beksa lampah ngrantaya anut rarasing wirama hanggung kendel tindake sapecok mangu sapecok tumoleh tansah kardiya marang tembene winisuda sandhya menawa kasadunging rata kabentusing tawang-tawang sumambung ing wuntat lampahe manggalayuda sakembaran kembar busanane kembar dedeg piyadike kembar warnane tinon saking Mandrawa kadya jambe sinigar pasuryane sumunar agilar-gilar ngagem busana sarwi jenar mila boten mokal lamun para kenya padha kumesar handulu baguse satriya kembar sawurinira ana duwe wanedya alit sakembaran parandene wus katingal sumunar tejane mencorong cahyane tinon saking Mandrawa glewa-glewa kadya golek kencana kang bisa tata janma inggih punika warnanira patah sakembaran sinigek gatya kang cinarita sinten ta ing madya mangun karsa kang busana lir raja kabiwada lah punika ta ingkang dados mustikaning karya memaniking kandha jatining kang rinengga sang temanten kekalih Bagus Pradipta Gautama kaliyan Rara Sekar Arum lumampah kekanten asta keket raket renggang gula kumepyur pulut kekalih nyo sajak lingsem nanging suka hanggung reremedyon asta ngrangitayen sadaya tamu boten wonten ingkang pirsa
kajawi pangendaliwara. Dasar wus dangu denira hanganti tumapaking pahargyan. Marma sakedhap-sakedhap hanggunjal huswa anggeget lati karana tansah kardya kang ginupit mangke ing tilam sari. Sawingkingnya sang pinanganten lah punika tak ibu juru paes dalah ibu pangembaning putra temanten sekalian. Dasar ibu paes prigel trampil angoyahi jejibahan anggrengga amematut amemantes sang pinanganten. Mila asiling pakaryan satuhu datan nguciwani. Semanten ugi ibu pangembaning putra temanten ugi prigel lan pinter nata bale wisma momong putra datan kuciwa. Lampahira sang Pindharaja ginarubyuk para remaja putri estining lir putri Damas. Dasar sadaya sami Sulistyawarni gandas luwes merak ati lelewani milangoni. Ing pangajab benjang dadya putri kang sejati kadya swargi Raden Ajeng Kartini ingkang kaesti amung sawiji mugi-mugi bejang winengku satriya sejati ingkang keparing tutwuri handayani. Lah menika tak ingkang hamengku karya sarimbit garwa hangliring kanan kering sajak sarju katuju ing penggalih wuningani balu daging tamu blabar dubugi ing panggalih prasasat boten kenging pineta ing basa sewu bagya dadya sajuga. Nah, dari teks Panyandra tadi saya akhiri. Mohon maaf kalau ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.